Siji ning dina ana wong sowan Kanjeng Nabi gak wani mlebu renggone daleme Kanjeng Nabi. Waktu Kanjeng Nabi salat tengok-tengok no ngelatare masjid mbek tenger-tenger gak mentalakno. Kanjeng Nabi roh wong susah gak mentalakno tengok-tengok. Diparani dilus-lus gegere terus ditakoni, "Kang la opo kok susah-susah? Ana apa-napa bisa bojone ta mau?" Tanapa mboten Kanjeng Nabi. Kula susah mboten geger kali keluarga kula lho Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tawallat anni ad-dunya. Tawallat sirno. Sirno kuntek kabeh. Anni sangga ingsun ad-dunya apa donya. Kanjeng Nabi kula mboten wani wangsul. Sungkan kali anak bojo kula gak ndek apa-apa kula kere mangan pace Kanjeng Nabi. Duwe bojo gak iso ngingoni di anak gak iso ngrawati Kanjeng Nabi omah mboten gadah. Bagian rumpah ramping gak karuan. Mosok Kanjeng Nabi urip nok donya sepisan kok kere kaya mengkene. Waqallat zatu yadi lan sithik. Apa zatu yadi? Keduane tangan ingsun. Zatu yadaya kene keduane tangan loro ingsun. Kula mboten gadah napa-napa, tangan loro kula mboten nyekel napa-napa, yatra mboten gadah. Mosok Kanjeng Nabi urip nok donya sepisan kok kere kaya mengkene. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, fa aina anta min sholatil malaikah wa tasbihil qalaik. Fa aina mongko iku ana endi? Iku ana endi anta utawi sira? Fa aina mongko iku ana endi anta utawi sira? Min sholatil malaikah sangga sholawate para malaikat. Dungane malaikat ya sholawat malaikat ya iki. Lho, apa awakmu gak tau maca sholawat malaikat ta? Apa awakmu durung ngerti sholawat malaikat kok sampe dadi wong kere mangan pace gak ndek apa-apa? Wa tasbihil khalaik lan tasbih para menungso. Lantas tasbih subhanallah iku lho, para menungso khalaik para menungso. Apa gak tau awakmu maca tasbih para menungso? Gak tau maca selawat malaikat? Wah, lha nek awakmu gelem maca selawat malaikat, wa biya lan iku lantaran salatul malaikah. Yurzakuna bakal den paringi rezeki sapa sira kabeh. Wah, bakal kaya raya gemah ripah loh jinawe. Gampang sandang pangane akeh duwike seger kuwarasan awake mergo maca selawat malaikat. Wah niki cocok Kanjeng Nabi, nggih niku sing kula arep-arep. Kanjeng Nabi kultu ngucap ingsun, wa malaniku apa suwiji-wiji. Wa madaniku apa suwiji-wiji. Apa sih ya salat malaikat ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Wah, selawat malaikat iku napa Kanjeng Nabi? Kula sampean ulangi kersane kula cek ngerti, kula wacane dadi sugih donya brana. Awas wajib apal sampean iki lho. Apa salat malaikat dadi besok lulusan pondok kudu sugih. Jadi iso masjid duit sampean, langgar duit sampean, wong kere sampean dumi. Sampean pengen sugih duit sampean kudu apal selawat malaikat. Salat malaikat yaiku kala ngendika sapa Rasulullah. Kul ngucap sira, salat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Iku sing umum ngono, tapi nek kene subhanallah rabbiyal azim ya kena. Astaghfirullah. Nek kene biasa tak waca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah.
Nek kene subhana rabbiyal azimi. Wis sak karepe. Salat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Sing anut aku biasa ngono. Tapi kene gak ngono gak apa-apa. Subhanallah maha suci Allah wa bihamdihi lan muji marang Allah. Kelawan muji marang Allah subhana rabbi. Maha suci pangeran ingsun al azim kang maha agung. Padha kabeh ya. Subhana rabbi maha suci pangeran ingsun al azim kang maha agung astaghfirullah nyuwun pangapura ingsun ing Allah. Diwaca ping pira? Wis iku titik lho dungane mi'ata maraten ping 100 ambalan. Macane apa iki sing gara iki? Wae enak-enake turu ya. Anggone sampean sing nom-noman iki sayang wae enak-enake turu macane. Macane ma bainatulu il fajri ma ing dalam waktu bainatulu il fajri sause munculing fajar. Nek fajar wis metu wis ana sinar-sinar srenge kira-kira jam 4 esuk lah saiki. Untuk fajar durung srengenge lho gek sinare srengenge. Waktu manjing subuh wis gak oleh sahur ila antusolli sampai entong nglakoni salat sira. Sampai entong nglakoni salat sira as-subha ing subuh. Waktune sause manjing fajar sadurunge salat subuh. Lho ngerep ya. Durung salat subuh. Sause fajar metu. Bagaimana nek sampean gelem maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 sadurunge salat subuh sause manjing fajar. Wah critakno dawuhe Kanjeng Nabi. Yakti bakal nekani ka ing sira adunya apa donya brono rohimatan makna murate khale manut sahiratan khale tunduk wa yakhluk lan dadekno sapa Allah taala dadekno sapa Allah mingkul di kalimatin sangga saben-saben kalimah malakan ning malaikat yusabbihu kang maca tasbih ta maha sucekna cara saiki sapa malakan maha sucekna sapa malakan Allah ing Gusti Allah ta'ala ila yaumil kiamah sampai dina kiamat. Laka iku kedue sampean yuk kedue sampean sawabutai ganjarane utawi ganjarane tasbih napa ya ganjarane yusabbihu ganjarane tasbih wis gak penting sing penting iki wis satu bagian iki dieling-eling sampe nek pengen sukses urusan donya kek dadi wong sugih donya brono gemah ripah lo jinawe dieling-eling syaratnya sampean kudu gak dadi wong apes supaya gak apes eling nek waktu asar ndonga apa subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdi ping 100 supaya sama cek bejo nek bejo sembarang kali tepak daftar bupati lu dadi muka awak bejo datanya menteri dadi awak bejo saman kudu ndonga subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim waktune maghrib